Bakar Sina nggih. Bakar Sina sehat-sehat nggih. Sing sabar panjenengan. Nggih. Niki mata kucing, niki roti kacang. Ikane namo setunggal, Mbah. Mbah, sing sabar iki. Nah, nggih, sing sabar. Tiang tok sing cahe kali awak kuwi ini kan iki cahe. Umur pinten ta mangke? Paling tua niku umur kula nggih pun 90 atau 100 itu. Masya Allah, panjang umur bang. Paling sing dhewe penting sehat-sehat nggih njenengan nggih. Lah kula untuk kula pun telas anak. Niki namung 3 niki kalau dalam mangan niku tasi mboten cedas. Nek jan apa nek dalon jan. Niki wae sing dina mboten mangan. Nggih, kurang-kurang. Nggih. Ada sego sak jingkir nggih. Kali kangge pakan titik 5. Terus kangge pakan pitik 5 kadang sak cepuk sabun wig nika wong cilik nika nggih dadakne kan nek kula nika disukani mbak dabe iki disukani mangan songgong tepak nika disukani dagingi sak menten nggih iwake sak menten mbak pitik tahu ne sak iris kuwi iwake pitik ambek mbak dagingi menetak kok nyetah sewu pengen kalau Bali dadak kan dia udah berkeloy enak-enak dadak nih sayangin beten lo kayak ini paling beten weco nanti saya makan ya kalau kiam beten wonten rencangi bejane pitik sembuh warang kelaringnya bejakinnya bejane pitik ini ku mbak tenggiyo kali sini kan panjenengan ijen ya mbak ijen ijen. Terus mantan ngoten, sapi ini kalau kedugan kamali, kamali rabun. Bena, jilap di bekas nanti lapo bena. Cuma jilap pitik le, kita sih le, kita sih bah. Oh nak tasik pelak pitik pitik kutu kuna, jilap pintan bah. Bapak rumah dengan aku ya itu masih mau luas luas apa? 110 kata tenggeria berarti ayam ya? walu kelong tiga nih mbak ya, telurnya sing awis yang biasa mbak ya? Iya lagi awis yang biasa kalau ini betul tiga kalau ini betul tiga dan bukis semas ini ku tiga songo, tiga walu ya disukai narto saya ketak kali disukani. Nggih, Mbah, nggih. Sakjane tiga niku. Mboten menapa jenengan salanjaran kula. Mboten nak ngeten kula timbuh ngeten on. Jane lek lenggah kula niki ngeten kok. Betul, Mbah. Nggih, kerjeng-kerjeng ae. Wong niki dermon kula. Nggih. Niku nek bangsul kang dhewe sampeyan ten, Mbah. Jam sekawan. Jam sekawan nggih mesti nggih. Terkadang enten sing ngeteraken, mboten enten sing ngeteraken ya mlampah. Mangke enten sing barengi ngeten. Nggih, enten sing barengi. Berarti sak mangke umur nggih mes 100 nggih Mbak. Wis sak wonten. Lah nggih. Lah rambut kula nempau putih kok. Lah nggih. Rambut kula sing kebangetan. Sing kebangetan anak, sing kebangetan ya anak kula tok. Kok mboten dadaron sak awak kula wonten. Jaler napa istri? Jaler nggih. Jaler. Sak wito. Sak jane nggih. Sak jane ten anak kula niku jenenge mboten
Wito kok jenenge Sampurna Nyoto. Nggih. Kula nggadahi syukur setunggal sampai jaranan. Sampai jaranan Nyerbinyan. Niku. Sampai jaranan Gendingan. Asline niku namine sampir jaranan Gendingan. Nggih. Nggadahi syukur setunggal sampai lepak iku lung kelahiraken yuga lanang wonten jaranan sana dina jaranan. Mbito, Mbak. Sekarang Pak Kis itu mriko ta mriko, Mbak? Mriko sana. Oh, mriko. Berarti kita mriko, nggih? Nggih. Wis mriki ya kena mriki tambah asrep. Nggih, asrep. Ya asrep mriki. Oh, nggih. Nggih. Nah, mriko niku panas. Lah sing ngene wonten kilen nih. Nah. Nggih, Mbak. Blang-blang kilen nak nggih semromot. Nah, niki semene wonten kilen dan niku blang-blang. Ngetan ngaler. Datang kes juk karang pakis semuanya serap saya itu Mbak Sinten asmone Mbak Karsina. Mbak Karsina nggih. Mbak Karsina sehat-sehat nggih. Sabar panjenengan nggih. Apa nggih. Anak dia itu dilakukan punaan anak Caca. Gas kena lu wong so sangat tak nak. Nggih. Namung sakit sabar, Mbak. Bentar nih, Mbak. Lah nggih mangan namung sak sendok niku aku. Bentar. Lali mboten kelepek. Mangan mboten ecok. Mangan mboten ecok. Jalan ndi iki, Mas? Jalan. Kalem yang dahar sana. Nggih. Untuk okay, untuk teman-teman semuanya yang berada di daerah Peterongan pada waktu jalan lewat sini lewat Karang Pakis ke Duku Klopo, jangan lupa mampir ke dagangannya Mbak Karsina. Ini jualan jajanan, monggo mampir. Ini pas di pabrik apa? Ayam ini kembangin. Ya, ayam pabrik ayam nih. Ini pabrik ayam. Nggak, ayam potong. Nah, di depan kandang ayam potong atau broiler. Kidule, ah, kidule pas. Kidule umaya yang potong. Ah, di selatannya. Selatannya kandang ayam potong. Nah, ini tepatnya ayam potong. Ini Mbak Karsina ini umurnya hampir 100. Lebih kurang lebih 100. Nggih, Mbak, nggih. 100. Alhamdulillah banyak masih bisa berdagang. Masih bisa mencari uang sendiri. Jadi semuanya contohlah Mbak seperti ini dalam banyak datu aja masih tetap semangat cari rezeki. Untuk yang teman-teman yang lewat sini jangan lupa mampir ke Bakar Cina ya. Jangan mampir sama tumpas kacangnya. Tanah rumahku didit aku kali puna aneh. Masya Allah. Di aku parno. Ane piye nggih, tumbas mbok di situ tumbas bagiane mbok di situ Marjo. Nggih. Tumbas bagiane Supiah. Nggih. Niku terus singgone Marung kali mbok. Nggih, Marung. Jadi kula niki iwangi cuma tuku godhong, tuku kayu, tuku godhong, tuku kayu. Dicawu dari pitu. Ale mbok kula niku dicawu dari pitu kali dadi glendung. Nggih. Ya kelanting. Kadang-kadang kalau kepingin kandok koyo arto, kalau renjang itu godang kacang, godang pari, godang blendung, kacang glondong pilih, ini katong, ini giong, ini katong. Makanya pas tinggal, sudah ewu nak cang mulai ninggali arto niku ninggali anak kulo niku. Niki kaya kula kandhuk kula pilih kacang lumpukaken anggar sekedhik, kula pangan sekedhik, kula kekaken anak niku wau 20.000 sak benulan nggih kula dugi. Angka sing ngeterake niku kalih 20.000. Oh, ngoten. Sing ninggali anak niku wau 20.000. Sak niki kalih awak kula mboten boleh. Sampun dicetak disapa.
Nggih. Lah iki anakku lagi sabang sak mangke. Nek mboten nate teng griya, Mbak. Mboten teng griya, mboten teng griya nggih, mboten jam berapa, mboten natos ten yen kula. Longsor kan griya mboten enteni wangi. Nggih. Ki ambek nggih. Ki ambek. Nggih, jen ngono jen mboten enteni wangi. Sak mangke niki isuwe enten beras sembako. Sembako iki sakniki mboten wonten kok terus. Nggih. Angsal panjenengan iki. Mboten, sak bene angsal. Sak bene angsal, sak mangke dereng. Sak mangke. Nggih. Sak mangke wayang dadar nanggal. Angsal. Sak sungguh riyo sampe sak mangke niki riyo kok. Di tengah mawon kena aja. Enggak wak, lo ngikutin buatan yang ternyata wangi. Iya, Mbah. Kalo gak ada juga setunggal, betul nih. Itu nih songo. Buatan nanti tong panjenengan? Belas. Iya, moronnya pendak Rio Yoto. Pendak Rio Yoto, berarti Raden memiliki gak ya? Ria ya tok mrene manyur manyur mboto mboten-mboten napa-napa. Kita ngucang. Tak niki niku Mbah sampun jenengan sabar mawon, kok akan ngoten lho Mbah. Iya. Kaya nek tau beri mboten ngada ngisakaken kali tiang tuwek kok pengisakaken beriku. Waya ya nggih kula niki disakaken kali sing nom. Nggih. Wong eling-eling niku kula gedhekno. Wong kula gedhekno. Kula gedhekno kula ngertekno. Cilik kula rambut nyana anak kula. Cilik bayi procot kula rambut. Mumpun katok gedhe waya sunat kok mantuk tengene Pak. Ya Allah, kok gedhe. Ket berarti ket sunat nggih, Mbak. Nggih sak derenge sunat. Sak derenge sunat. Sak derenge sunat iki kok mantuk tengene Pak ne. Terus mantun sunat niku tambah mboten purun ten nggih. Ten yo kulon iki mboten purun. Kaya mboten makne niku lho kula niku. Negosian kula niki tumut Pak Wong kula, Pak Wong angkat. Tumut Pak Wong angkat. Kula niki dilak tenan. Sampeyan tiyang bareng dawa, bojo-bojo kula tiyang bareng dawa. Enak-enak melok mbok kula, dulure Pak, kok ujug-ujug kuwi dikawekno karo wong tuaku kula niku ngoten. Nggih, anak wedok nggih mboten nurut janggakaken kula niki bengkaleng. Nurut kaya ngeten iki keleleran. Sabar mawon, Mbah. Sabar mawon, saged sabar nggih ya, Mbah. Napa, Mbah? Nggih ya. Niki kula tumbas, Mbah. Pinten niki? Niki iki candle. Oh. Ngeten lho, Mbah. Ngeten kresek napa? Ngeten. Sedaya lah. Niki mawon. Niki mawon. Kelok-kelok sedaya ngeten mawon, Mbak. Oh, niki kira. Ngeten. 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 Atos nek nyalep yotro. Nggih. Awas rutu nggih an, nggih. Kula ki ambek ngibur dolo jajan kok nak. Ngibur nggih. Ngeten nggih nak, asil kali dosa. Nggih kula trami, Mbak nggih. Nggih. Wis wani wono. Mbak nek nyalep ada 100 nggih. Jangan sekarang tuh ngene iki tak kapri nang. Nggih. Nek kadine enteng ngono. Niki damel panjenengan.
didamel panjenengan. Betul kok nopo. Iki damel panjenengan mugi-mugi manfaat. Ngapunten kula nggih. Ngapunten, Mbah. Nggih. Nak ngate semar nuwun ya. Sami-sami. Pamit nggih, Bang nggih. Nggih, nderek, ada cukup ndak menak. Nggih. Nggih. Kuwi dikriyane, Nak. Terus mambito. Insyaallah mambito nggih.